kangen sik to. Sing selawat. Eh, sing di ora iki sing apa? Senen olane to. Ora. Iya. Lha piye tak jikok? Warna apa? Sampai. Awas ya wong iki tak karo tes tes. 1 2. Ya po. Coba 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 di. Ini iki tak mau dudu selawat. Selawat sing jelas. Tu, itu wae to. Tes. Yeah.
Ae mau mati belata ini. Salawahu ala Muhammad. Salawahu alaihi wasallam. Salawahu ala Muhammad. Salawahu alaihi wasallam. Sper. Ya ketipu soal. Nyanyi apa? Melu.